Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melanjutkan yang episode pertama saking Sumarak. Sakmenika asma gilir kacang. Gilir kacang niku anak akeh, giliran lanang wadon. Jadi anaknya akeh, giliran lanang wadon. Gilir kacang. Terus lompat kidang. Lompat kidang anak akeh, ora giliran lanang wadon. Jadi gak giliran lanang wadon mboten aturan. Niku lompat kidang. Anggama. Anggama niku anak akeh sing urip kari siji. Anake akeh sing urip kari siji. Namine anggama. Pembarep. Anak sing nomor siji iki pembarep. Iki sing wiwitan, anak pertama. Panggulu. Panggulu anak sing nomor loro. Ini panggulu. Pandodo anak sing nomor telu. Semedi. Jadi semedi kakange waragil. Jadi kakange ragil namanya Sumedi. Waruju utawi waragil, wuragil anak sing kari dhewe jenenge wuragil, ragil. Ini ragil lebih jelas. Panega. Jadi panega anak KB5 sing nomor loro. Jadi anak KB5 sing nomor loro. Panengah anak KB5 sing nomor telu. Jadi manggone tengah-tengah sing panengah. Julung caplok. Bocah laire bareng utawa barengi surupe srengenge. Jadi bocah nek lair lanang masya wadon, nek barengi surupe srengenge jenenge julung caplok. Julung kembang. Bocah laire barengi mletheke srengenge. Barengi mletheke srengenge asmane julung kembang. Julung surup. Bocah laire ngarepake surup srengenge. Jadi bocah laire ngarepake surup srengenge. Julung sungsang. Julung sungsang bocah laire wayah beduk utawa awan. Julung sungsang laire wayah beduk utawa awan. Jempina. Jempinae bocah sing lair durung wayahe. Cara bahasa krene prematur. Margana. Bocah laire pinuju ibune ing lelungan.
laire menuju ibune ing lelungan. Dadi margana. Diarani margana. Wahana. Bocah laire pinuju ing pasamuwan. Iki bocah laire pinuju ing pasamuwan. Wuyungan. Bocah laire pinuju ibune ana perang utawa gegeran. Iki jenenge wuyungan. Konduran. Bocah laire nanging ibune seda utawa mati. Kunduran. Tok ting. Bocah lair sing sirahe cilik jenenge tok ting. Bocah laire sing kepalane kecil. Sumala. Bocah cacat kawit lair. Bocah cacat kawit lahir. Sumala. Sungsang. Bocah laire sikile dhisik. Sungsang. Bocah laire sikile dhisik. Kalung usus. Bocah lair pusere ngubet gulu. Jadi bocah lair ususe ngubet gulu. Jadi usus puser, bukan usus perut, usus puser. Jadi puser, tali pusere ngubet gulu. Yatim. Bocah laire ora menangi bapake. Bocah laire ora menangi bapake, jenenge yatim. Lola utawa yatim piatu. Bocah sing wis ora duwe bapak lan ibu. Yatim piatu bocah sing wis ora duwe bapak lan ibu. Lola bapak utawa biyung. Bocah sing wis ora duwe bapak utawa biyung. Terus iki wau penjelasan kelanjutane tahap atau episode kedua menika sampun cekap dari Mbah Guno. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.